Dalu, Mbak. Iya, wilujeng dalu kene, Nduk. Cahayu, piye kabare? Sae. Iki lho aku ya pengen tukoke klambi kok Ndek Tatin ngene iki lho. Alah kowe iki rasah klambian wae apik kok dadak klambian. Entuk tenan. Entuk wae malah penak. Penak piye, Mbah? Nek aku sing ora klambian piye, Mbah? Wah, ya cocok kok ngono kuwi to. Kuwi isih enom kok dadi ora Nek klambian. Mbak Suwin jare apik. Nah, apa ya kok ngono kuwi. Mbok wis ben sakarepe klambian ra klambian ya mung kaya ngono kuwi. Kaya ngono piye? Ya piye iki apa ta? Apa sih? Dokter ya. Lah ngopo? Apa Sembrono e. Hei, Rumah saku kok menggunakan kesempatan terus tok gerak. Kok cek delok tangane nyekel apa? Ajare wong urip ki diwajibke usaha. Kowe iki kepiye ta? Lah wong aku nganti tak cedak-cedake ora tau dicekel kok. Wah, lah ya nyekel kowe padha karo. Nyekele manggon terus karo masaku. Oh ya neng kok ora mung cekel tok rasake mengene lho kene nduk Cahyu putuku. Kowe iki putuku, aku ki wong tuamu, mbahmu. Ora bakal kepiye-kepiye. Wis ilang saraf sawane. Aku dadi putumu. Heeh. Wis putuku wis bebas. Aku ki wong tuwa. Nek aku putumu gendong, Mbah. Wong tuwa kok jaluki gendong. Gendong to. Wah, aja sok ngono kuwi. Gendong ngarep. Wah, mbok ayo. Senengane kok mesti kok ngene iki lho. Ayo kowe kuwi kan bareng gendong arep kok ya Lah ayo. biyen ya sak digendong ngarep lho aku. Ah, nganggo Saiki lenggah. kuat ora? Yo aja kok ngono ta wong mbahmu ki wis tuwa, ora anu rasa. Wong iki mbiyen ya sing ndulang ya aku. Sing gendong ya aku. Terus sing ngedusi ya aku bareng semene iki arep tak dusi wangkale ra la ilah. Lah wong wis iso dhewe kok ya. Wong kok aku nek ngosoki telaten jane ngene kok ora gelem. Ngosok iki kok telaten ora. Iya. Kowe Oh ya rumah saku barang sing medhot Tatin kok kaya giras banget ngono lho. ha iya ya wis ngono Mau ki wis. ketoke nglelet saiki barang Tatin omongane Le mlakuke mau wungkuk dadi jejeg. Heeh. Iki jane ya wong kok nek tak jejeg-jejegke langsung. Aja ngono kuwi hin. Lah ya tenan omongmu Aku ki gak panggung. biasa. Apa wis wungkuk to, Mbah? Ora ya ora, aku ki ya isih biasa kaya Yo ngene iki to. ketok rasa ngono lho. Lho, percaya ora ngono kowe ora percaya nek aku isih rasa, kowe iki Nek ngayal. Dek Tatin ki sing disawang rasa ki ora kok nggon sampean kene. Lah apa? Ing ngisor. Lho sikilku ya gede-gede iki isih rasa ngadeg kok. Wis aja ngurus mbahmu kene. Delok sikile, Mbah. Wah, nganti kaya ketoprak didelokno sikil kok. Lah piye ta? Kene kene Delok kene. nek biasane sing gunung kan meletek-meletek ngono lho, Mbah. Wah, ngawer sikilku arep wong gunung ki glo remuk. Iya. Iya kaya ora kabeh sikile mletek-mletek. Ora ngawur aku ki ngidak lemah ora tau kok. Atur kita apa? Lah ngopo ngidak kok lemah ngidak ya liyane. Ya, iki ngaturke lagu apa Nduk Tatin? Kowe Yo, ana pamundutan lho, Tin. Oke. Iya. Napa, Pak? Sugeng dalu bucange nyuwun lagu Dadi Ati. Wah. Ya utawa yen ning Tawang ana lintang. Oh sing nyekar Dadi Ati kowe yen ning kantor lintang kok Mbak Elisa. Oh nggih. Saking Bayu Lor. Oh iya. Wah, edan nganggo kertas kaku banget. Kok sesuk nganggo papan tulis. Ini maksudnya konsisten gue kebut-kebut kok gue. Nggih, nek ya ora apa-apa, ya ora masalah. Ya. Nggih. Dadi Ati. Kekarane. Lah sing bawa kowe, Mbah. Ah, golek kegawan wong gerang. Lah ngapa ta jarene Nah, aku aku- putumu. Lah kita kerja sama ngono lho. Mula aku ki mbahmu gak kowe putuku kowe tak kongkon buwo nduk ya. Wong Ya tuwa. kan nek wong tua kon bocah wis kulino. Saiki bocah kon wong tua. Anan delalah wong tuane ora iso dikongkon. Wong tuane pekok ya. Pekok. Nek sing mekoke ya putune kuwi mana biyen. Ya pokoke ya anti rumbahne. Modar ora wae. Ya nek ngono ya wong loro pekok kabeh lah wis ngono. Apa ngerti pokok kabeh kok nek nah aku jaluki gendong tak gendong nek aku. Oh lho, ayo Mbah, gendong. Aja sok ngono to, Din. Lah piye ta? Ngono Gelem ora? Ngawur yo. Aku ora mesti akon kon gendong wong lho. Oh, piye? Ngawur. Lho nek ora kuat gendong pangku. Wis ge lungguh tak aku pangku ngono. Wah, lah kowe sing lungguh kepenak. Lah aku sing tok pangkon iku yo ngrekoso kok lemah. Lah Amin ngapa? mangku kok ngrekoso. Wah, lah ana sing repot kok lemah aneh kok. Sikilku ki gringgingen. Apa isi iso repot? Wah, lah nek neng omah godhog wedang terus neng sawah neng anu ya repot to kok lemah aneh. Oh, Enggak tak nembang kowe rasah ngurus sing repot. Bocah kok kaya ngono. Lah piye to, Mbah?
Aku ki tak ngersula ngudarasa aja tok wangsuli. Ya aku meneng wae. Heeh. Ya ki omong. Yo, marep rono. Rene? Waduh. Apa? Gegere keset ngene ya. Anggone mbahmu kan anggur didemok gegere ngono piok ngono banyu tok ngono. Lah ilang apa? Kan gegerene wae. Lah iya kok mak piak ki Lah ngapa? mbok kuwi gorake mburi ngono kesetir alok-ilok. Kayak wis arep nyekel mik, wis arep kojah. Lah ya ora trimo to. Ora trimo Awong teles kowe ora tau kok. Oh ya jelas, wong wedok ngendi sing dingonane ngono. Aku ana ning ngarepe kok tok banding-bandingke iki lho. Ya iki malah justru ngene iki men iso memperbaiki dirinya. Rumangsana biyen arep ketemu aku pertama kali. Ngopo? Mung gara-gara rok wis sampean ora iso turu sewengi. Nah, piye mbiyen, Mbah? Ngapa aku mbiyen ndek yang-yangan karo Sinyo kuwirangan kok. Kok urangan? Ning Jakarta bareng sak bis. Ngono urung ijab aku karo Suhin ngono juejer. Suhin lungguh nang mburiku, peteng-peteng tak lho iki sikile Suhin tak lus-lus. Sebulan iki sikile bapakne lho. Aku al ngopo to kowe iki? Mbah, apa ora iso bedake lho tangane iki? Alah Suhin. Ning lanang wedok ra ya ono kulune karo ora. Kuwi iki sing jenenge cinta buta iki ya wong ngono. Jadi arepane wulune iki buta pokoke ngono. Monggo Ajare biyen ketemune iki mung perkara Mbak Suhin memen. ora memean. Wong iki memen ya saiki mulak-malik. Wong iki jare memeni lho. Ya aja sok ngono kuwi. Sing wis ya wis ora usah diungkit-ungkit. Ya berarti ora memeni. Jarene memeni rok ngono. Waduh, roke kowe kaya ngono. Ah iya. Lah iya Senin ki lewat ngono Suhin ki merok kweder aku mbaten. Wah, roke Suhin gedene semono endah rite aku ya ngono. Lha Selasa aku lewat ki ngumbah celana panjang Suhin. Oh, anu. Celanane semono ki endah benike aku. Yut Rebo ki dheke ngumbah kacamata jaran andungan. Apa, Mbak? Kacamata jaran ki apa? Kacamata iki jaran ki apa? BH wah wis. Kalau mbak muni kuwi bae tak kacamata. Ayo Pas disampirke ngono ya. Disampirke ngono kanginan aku mbaten mandek aku numpak sepeda mandek ngelengke nonton aku. Kacamata jaran andungane Suhin semono. Endah repote le nganggo. Ora. Sepeda motor apa sepeda ontel zaman sampean biyen? Bareng setu aku lewat tak kira ngumbah neh bul kok Suhin kok ora umbah-umbah. Apa kae sok ora dikumbah kok ya? Kayak apa lho? Njok nganggo jarik to kowe? Ora. Ora ya wis. Sesuk suatu saat nek kowe ngerti tati umbah-umbah mesti edan meneh kowe. Wah, gulung komeng. Wow. Mandi iso kaya ini iso nggo jaket cah cilik kok. Apa nih? Hei. Apa nih? Embo. Iya kebangetan. Sesuk nek arep delok nek pas dina Minggu ya, Mbak. Aku nek Minggu mbah-mbah. Liwat to ngarep omahku. Ah, sesuk tak kone ngulono men. Nek iso malah sing urung dikumbah tak delok. Aneh-aneh iki. Iya. Iya. Kegarane mangga. Kegarane wong akrami Suarane kuwi kaya ngono Mbah kuwi. Jos datine serasa dicacat rasa cetha. Nek suarane bojomu? Lha piye suarane si Mbah wedok piye? sengak. Ora tau kepenak sak omong-omong iki mesti nglarani ati. Ora ket mongok ngelek-elek wae to. Ora ngelek-elek dasare elek. Wis sampean ra apa-apa. Arep Aku kepiye? mergo swarae dadi padu kok. Lho, lah, Mosok lek nguneni aku, suaramu ki dek prawan karo saiki wis beda. Iya. Lah iya beda no. Saiki mlimping-mlimping. Lah bedane piye to, Mbah? Biyen iki dek prawan iki ora patek nyuwara. Oh, Tegese ku maksudnya piye? Tegese ki isinan ngono lho no aku biyen. tegese iki gur anteng. Kok sik aku ki urung paham.
Kuwi nyuwara nyindan apa ngapa? Lah ya ora pati nyuwara iki tegese nek wong piye-piye meneng wae ngono lho. Lah saiki sithik rong sithik mesti ngomong. Oh, mesti. Ya nek re nyuara mbok omongan karo aku to, Mbah, ben nyuara ngono lho. Wah, aku ya jane ya ora seneng ngomong, nek dijak ngomong ya gelem wae aku ki. Lah iya, karo aku wae ra omong terus. Iya, suaramu penak, lek wangsulan karo mbahmu ya ora nglarani ati. Nek bojoku kae tenan jan aja tekne wis kebacut anak-anak telu no tak pegat kae wisane. Oh ngono to. Wah krungu Arep pegat aku to. Ora apa-apa. Wah. Pegatening ya kuwi. Kudu kok balekke pulih kaya jaman wingi uni. Oh, piye, Mbah? Kudu tok balekke jaman ora nyuwara wingi. Piye? Ora ana pekarangan keterak banjir kok kon mutuh ora enak wis. Cetha dadal wis angel. Anenge ya kok ngono kuwi wis ripandan komplit wis. Ben saya rono ya. Ya, Lin. Oh ngerti ya. Apa to, Mbah? Jebulane iki nek kepengin duwe swara apik, tur alus, ki le mengo ora ombo-ombo. Ya iya. Kowe iki gatekke. Tur lek gawe alis barang ngene iki ora kaya kowe kuwi. Lah piye to, Mbah? Alise beda. Iki cethotane alise wong galak, wong pucuke munggah. Lah nek ngono aku. Rada medun iki lembah mana? Dicus. Nek alismu lho, Mbah. Nek anggere munggah ngene iki genah nek galak, alis wong galak. Wong dandan wae kok pengaruh. Nek alisku iki alis ngeratani. Dadi galak ya gelem, alus ya gelem miturut situasi. Nggonamu kuwi. Oh, alis Ora bubrang kaya ngono. Ono. Brengos barang ki duwe titikan dhewe. Endi brengose ra ono kok. Tak cukur yo. Lah ngapa Biyen iki gur tukul papat no. Dadi sikile loro. Kok sik menungso kok padake pate lele. Biyen ki yo genep 12 nek ora salah. Putih kabeh. Lah aku lewat ngono cah cilik-cilik dalok. Wih, ana kirek gondol janggel ngono. Ora ngajar aku. Ya ora apa-apa. Jadi- Tak cukur dhewe to, Mbak. Cukur. Tak cukur dhewe. Ya sing ngakon ya bojoku kae. Nek nganggo alat lehmu buka tukang cukur. Ora. Syukuran wae pakne brengosmu kuwi gur ngatir 12 griseni. Ya, tak cukur alus kowe bareng turu bengi ngengeti aku sewengi gur guyu kol. Angger ngengeti aku. Lah ngopo? Kaya apem tumpuk. Ono kurang ajar aku. Kayak apa, Mbah? Apem tumpuk. Apem loro ki ditumpuk dadi lambemu isar koyo nembono kaya tumpuk. Kok ngene-ngene? Ya ilah. Ora ya nek kuwi kaya anoman lho, Mbah. Oh iya, ya. Nek anoman ngono ki lho bentuke. Ha iya. Piye lembeker? Olok itik kagu kowe. Nek anoman rak ngolok itik to mian. Apa? Anoman iki rak ngolok itik. Kuwi. Anoman ngendi olok itik iki. Lah ngopo? Nyokot. Ora ono wayang kok anoman mati deneku. Wah olok itik ngono ra. Wayang apa kuwi olok itik kuwi. Oh lah nek aku sing dalange anoman karo musuhe karo butuh. Kowe ora ngalih oleh itik mati kowe. Dadi meng diolok itik iki ngono. Kok milih aku lho sing diitik-itik. Nah, mbokmu gedhe aku ya mblenger ngolok itik kae. Luput pisan kena pisan. Sah berarti. Lah ngopo? Lah lek luput pisan kena pisan sah pisan. Terus. Heeh. Kok Mbah? Ya anak gampang. Ayo Mbah. Ngikur ora tekan tenan nek tekan tak bantu aku. Nek yen gampang mau piye? Ya anak gampang luwe. Iki arep didelok lambene le. Iya. Yen gampang luwe. Gampang. Dit.
Ora ono lambe iso cetuk-cetuk ngono ora ono. Lambene iso berkibar ya. Amin karing kei cagak nggon telak kuwi. Ayo. Apa Mbah? Ayo. Apa Mbah? Kono Maksudnya ayo dodokon dolanan cangkem. Ayo. Lah angel lho golek cangkem kaya ngono. Telek. Apa ndadak tok yen Ayo nganune dhewe-dhewe kaya. Nek ngono kowe tetep tak sayang wong mbahku kok. Wah, kandhane aku nek karo kowe wah. Nyayang. Kok yo dadi Oleh nang sethithik wae ya sida klimpe lho. Nek Darora kalau kae. Konangan kleting kuning kalau kae. Kleting kuning apa? Kleting lorek kae. meneh Mbah. Aku Oh. seneng e. Wah. Pisan neh lah. Oh iya. Ngapa? Kayak mencerang marah rene malah ya. Ora Ya, aku ben nek lah. siah niki rabun kok mripatku. Ora sanduk, ora usah dipindho kok ndak kacak. Ma aku peng pindho. Wah, aja sok maksa wong tuwa. Aku ki pisan ngono wis legor ya. Wis. Kok yo ngangak-ngangak lho. Ya. Ya nangel ayo. Ayo. Ngapa? Muni meneh. Wah, muni pisan aku mingan kaya mercon kae der kok wis kok. Yen gampang. Yen angel ku langkung. Malah ngapa lho, Mbah? Ayo. Yen angel langkung. Ora teko ya Pak Kadiran sakjane. Pak Dukuh Tigdaya iki. Angger ketemu aku wis ngene iki. Wah, iki sing tak anti-anti ket mau iki. Engko gara-gara tak kopiok nganti bluduk. Sapa ya? Pak Dukuh. Pak Dukuh Kadiran. Pak, kok aku ora, Pak? Mudah. Kok aku ora? Gelem. Wah. Aja geleman ya rentok e. Alah, ora usah geleman. Cekak as. Iya. Terus ke. Kae. Apa ndi? Morotin. Morotin. Duduhke sik, tokno sik. Nah, Wah. Katin. yang rene ta? Ah piye dikrudung mori wae piye? Sembrono. Piye rene? Oh ya. Ya aku nek tiba piye engko? Nggih, matem. Apa? Sri Uning ini 500. Ya ora iso. Njaluk lagu kok nyang-nyangan iki rak ya kowe kuwi to. Lah njaluk Sri Uning. Ya, dirambung. Yen gampang. Ya, Din. Sampun keri dhewe, Pak. Pun kari dhewe. Kan kena Tan kena ati numbas arata. Hati-hati, monggo. golek sing kaya. Yo.
pilihan matur nuwun dadi-dadi wis komplit disendikani Pak Dukung nggih ya. Assalamualaikum, Mbah. Ayo, Priwe kabare, Mbah? Sehat? apik bae lah. Waduh. Aja dipitek, Mbah. Ya. Aja tidak kok dipitet. Ya men bahasane nyong dipitek. Dewe-dewe nek Dewe-dewe. dipitet iki biasane mripat. Oh. Dipitek, Bu, dudu dipitet. Oh, dipitet. Dipijet. Nembang apa, Mbok kayu lembung, Mbok kayu cangik? Nembang apa? Rika mau amali nembang apa? Sing rame apa sing sepi? Ya sing rame men Sepi ya. Sepi ya turu. Oh, iki tembangan kok malah arep turu. Nang golek sing sepi. Sing rame bae. Sing ya. rame. Iyalah. Ya. Pokoknya karpe Rika apa gitu. Bajidor, Apa bajidor. gitu? Yo. Gerajakan. Gerajakan yo kena. Ya wis. Bajidor yo kena, terserah kowe. Bajidor bae ya, Pak. Ya, bajidor. Bajidor kahut. Nah. Terus Langsung apa ora, Pak? ya dibawani sing apik aja Bawani. kaya aja langsungan sih ra kepenak. Wah. Plek. Siapa? Sampean plek pisan. Lu tulinonge lahiran Cilacap sih. Nyabat ya lah bayar. Isa ora Pak nih. Aku ora iso iki iso plek. Belajar aring nyong, Mbah. Aku wis tau belajar kejepit wis. Belajar naik. Rika belajar apa nganti kejepit? Sepeda. Mbok lah belajar aring nyong ora jepit. Waduh. Lah kok waduh. Kepriwe Rika? Kepriwen Rika ya nyonge ora patek weruh lah. Iya. Lu antang tekan kono. Wis pindah rono meneh. Wis engko. Kene pindah-pindah Rika, Pak. Wala jenenge danyang mubeng ya kowe. Jejel aring ngene Mbak Tiri nyong, Lah Pak. jejer Mbak Tiri nyong jejeran kene lah. Sing disi wong ora keton. Ra ketok tuli wong ireng banget sih. Karo lemah ireng wonge. Ayo. Galungku kapungkur. Oh, suarane Mbak. Kene jegong, Mbak. Sama Wah sama. ya wah galake pol Rika iku ya. Kok nyambut gawe malah jegong. Iya, diamput. Tuli kok nyambut gawe malah Ya jegong. kok nyambut gawe malah jogros ya apa sih Rika iki ya? Jegong kok jogros. Ya ngadeg kok sih. Rika dhewe kan kieu. Lah Rika kepenang ngadeg apa penang jegong? Duer. Kayak do main nang sing bayar. Ya menengah bae lah Rika wong iki. Gunung. Ket mau kok gunung-gunung. Ya menyong duwene gunung. Oh ya, duwene gunung bae lah. Wong nyong duwene gunung ya gunung. Ya, Kita ora ya. duwe gunung, Mbok. Ya, ndelok gunungnya kayak apa? Kayak apa? Oh, Akhirnya gunung nek ora didelok. gini nek arep delok len omong puaseh. Semedangkan tunjang telaga sekaya Ayo cepot Rika, Kaya Mbak. cepot e. Oh nek iki ora cepot. Apa? Copet. Rembeci di tengah Ngapa? Ki ngapa ki tangane kaya kowe? Arep demek gunung ya? Arep ngelus-elus lah. Lah kaya golek ya ora iso ngene. Isane yang ngene. Ngene ya ora. Ya mangan barang yang ngene lah. Engko nek kae gue tekan balik priwe, Mbah? Ya ora apa-apa dijepetno kene lah. Ulah pundumun kasungkur
ulah sungkan Ora ono wayang golek kok iso ngene iki lah. Wayang golek iki nekuke meng ngene ro ngene kok. Wayang golek kok ngono. Aja kaya kowe. Ya, delok kepentingane lah, sampean ya apa sih? Gerakane Rika medeni, Mbah. Ana lagi ngapa kok kayak gue? Yo. Sampun Mbak Cangik. Kari nembang nggih. Ya. Ya. Wis rampung ya? Wis. Tulis sing ngendang senenge ra jamak-jamak. Dung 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 dung. Iya. Ora apa-apa sih. Yo Bajidor, alon-alon. Sik nyalon loro rasa muni wae ndang rusak-rusak sik. Terus yo karo Bimo wis. Jelas rapal yakin wis ya. Wis deleke wis deleke. Omong-omongan mau loro. Ora joget maning, Mbah. Mengko dhisit lah ngaso Ya dilit. wis. Aja kayak kiye lah, cergis banget Rikaiku. Kono iki ora mengko dhisik, mengko disit. Oh iya, mengko dhisit lah, aja cerewet banget nyong iku lah. Diwalik mengko sidit. Yo, mangga. Yo, dados Bajidor kahot.
ambiane nantung. Ketekendak kegeblak wow. Ada Petro Edan menungso ra tatanan ora. Aku ming seneng jajal gareng iki lho nek becik ki mlakune. Wih delok iki lemahe dekok kabeh kuwi. Wong pincang kok kon mlayu ora. Apa do karo ngempukke lemah. Lah apa. Seneng ya reng rapati ya. Kowe mlayu njrantal-njrantal ngeselke awak kok kon seneng terus ning iki lho. Kahanane Merti Dusun Kalibayem karo hari ulang tahun RI ke-74. Ora ana atur sing pantes kejaba ming muga-muga lestari nering sambikala pikantuk ridoning Gusti. Ya, amin. Pinaring ana berkah ingkang tumpuk matumpa-tumpa, keslametan, katentreman, kebagas kewarasan lan apa ingkang dijaka iso kasembatan sing digayu iso lulus ya, Tru. Ya. Kejaba saka kuwi ya hari ulang tahun kemerdekaan bangsane awake dhewe kaping 74, Gong. Wah, suwe tenan pisan. Ning tetep berkorban. Modar ora kowe. Berkobar semangat kemerdekaan itu tetep anu nang ati tetep makantar-kantar ya. Ya, ki ngaturke kawanipun karo pepundhen-pepundhen kene. Aku anggere mlebu laladan kene iki kelingan jaman golek iwak. Nang kali kulon kono nganggo besek iki senenge ra jamak-jamak. Iya. Entuk cetul kae terus tak lebokke plentrong. Iya. Si kelingan to. Isih keplentrong mati dijojo kaya banyu terus cetule sing berwarna-warni cemplungke plentrong. Disawangke kita anggere menggok ketok mak gedhe cilik. Apik ya. Wah mbah jaman cicilanku aku mbiyen cicilane alim lho. Wo. Tenan ora kaya gedhe iki. Wah. Tenan dolan paling pol golek iwak. Heeh. Tau tak jaring ki mah ambyar. Tak kira nek kutuk. Oh. Renane beda kok ya. Rada ireng kae lorek-lorek. Ana sing lagi dahar barang. Kenyataan kok. Ah iya. Nan wis tenan. Iya, wah. Nyenengke pokoke. Wah. Jaman cilik-cilikane. Ah iya. Saiki wis tuwa, wis kayane iki donya iki cepet banget ya, Tru. Cepet banget. Aku teko jluk nang kene aku mbayangke jaman cilikanku saiki sandang rambute wis werna loro. Weh lah. Tukule rambut karo apa, Gong? Ora tonyo lho, we. Lho, rambute werna loro ki rambut karo apa? Rambut tok ning warnane werna loro wis ana putihe. Wis ora mung ngono nek wis akeh banget. Wis akeh. Mula jenggotku krok terus. Iya, mergane mulai putih. Oh. Wis jenenge wis tuwa. Mulane roda perputaran waktu itu sangat cepat. Ya ben jeneng wong lara kok ya. Lara kencing batu. Oh. Pinggange iki lara. Mbok kon ngetokke watune tak tukokke semen. Nggo pondasi. Ya wis ben ngono-ngono. Lingguh terus ki ya ngrekoso. Lho, kanca-kanca iki saben bengi meh nganti rampung bulan Agustus ki sasat saben bengi lenggah terus. Mula nek do nuwun sewu nek kebeles pipit kuwi ora kena diampet. Tak lirani medun panggung, ora apa-apa ora masalah. Mergo nek diampet kuwi dadi penyakit tenan. Lah iya ya pancen ya ngono tenan. Ya mengkari ngombene kuwi nek ngombene sithik-sithik ora usah akeh-akeh, ngombe sithik iki ginjele iso kena. Mula wong nyambut gawe linggo ki nek ngombene ora akeh, kuwi engko ginjele bakale kena. Meng rekoso Gong ngene iki ora. Ya wis diterima-terimake muga-muga sehat terus. Ah iya. Aku mau tiba Oh, mergane nganggo alat melayu-melayu anyar kae lho. Desa banget to aku.
Isen nek ora. Ayo lho sing nggo mlayu dicethetke kae lho. Apa jenenge? Anu, trinil. Street mill kuwi. Ayo le nyetelke anakku ki bono saka alon ku saya banter aku ya lho iki piye ta iki aku. Grubyek diparani bojoku aku. Kena ngapa Mas? Wis ngentri tiba kok dadak kena ngapa? Asirku ki ya ora ketang sedhela ki ya olahraga men metu kringete mah melorot ndono. Kecepatan kakiku kalah ro perputaran mesin. Ayo sok ajar nyetel dhewe. Ora iso. Aku nyetel ning TV. Iya. Nek nyetel liyane ora iso aku. Saya banter. Weh. Amlotrok. Grobak ngono, ada rusak iki. Ah iya. Nek awak kowe ora apa-apa. Trimile nek rusak to. Waduh, ya emane-emane awakmu kok ya. Asem tenan. Iya. Ya. Ayo sing golek sing biasa wae. Ngepit wae sing penak. Ora ana sing ditabrak. Lho. Ngepit kok golek sing ditabrak iki maksude kepiye ora? Gong, reng. Apa truk, reng? Awak dhewe melu seneng. Melu seneng mbok melu mangan. Melu seneng sik engko njur melu mangan. Heeh. Ya dhewe dene suwan ana ing Kali Bayem kene, ayah. Biyen yo karang sabane awak dhewe melu bungah, melu gembira. Ya. Seneng atine, muga-muga iso terus lancar ya, Truk. Amin. Le padha menyemangati utawa berkobarnya semangat memperingati hari kemerdekaan ya tetep kudu dikobarke Agustus tahun ngarep Truk. Ya. Dikai anu rang kene esuk dinae apa jenenge lowongan malam Minggu. Oh iya. Ora apa-apa. Sekali-sekali labuh karo desa sing biyen awak dhewe sok dolan mrene kan. Heeh. Nembang reng ayo nembang apa kepenak ya kena sing nembang sing alusan ya ora apa-apa. Ya. Nembang apa? Soale lagu-lagu saiki iki setiap penyanyi iki duwe kepinteran dhewe-dhewe. Nek Vina Panduvinata iki nyetrene ya burung camar kae ini. Lu kok andang tekan kowe to reng wis meneng ta Truk kowe. Vina Panduvinata iki burung camar. Nek apa jenenge iki Obi Mesak iki sing malu aku malu. Kae terkenale Obi Mesak ning kono kuwi. Oh. Terkenale Ahmad Albar ki ning nggon panggung sandiwara utawa syair kehidupan. Wela. Semut-semut kecil, semut-semut hitam. Bis kota. Ya, kuwi kondang-kondange Ahmad Albar. Oh. Gesang ki kondang-kondange nyiptake Bengawan Solo ki Pak Gesang almarhum ki kondang. Oh. Nek Nurboy Gudeg Yojo. Aku mung dikandani lho iki. Aku di apa jenenge entuk request engko kon ngetokke. Sing akon sapa? Ora tak omongke engko ndak dendam. Iya. Ya wis ben. Ya nembang rek. Ayo nembang sing kepenak. Sapa sing arep takon nembang Gudeg Yojo apa? Ora. Ngaturke apa? Sing urung nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari monggo katuran nembang. Ya, monggo diaturke. Nggih, napa Pak? Sakaremu no. Sing kepenak wae pokoke sing alon-alonan rasa kesusu-susu ki engko setengah telu ora usah gugu cangkeme kae no. Ning kari omong kok utut manggung apa ora udu kok utut manggung. Kene 200 apa pira kene utut manggung. Ora meng krudang-krudung sarung. Ya aja tok seneni Mbah Wagiran iki anjen ngono kae. Dicaosi utut manggung ora apa men lega penggalihe. Piyai sepuh e. Kae iki tuwa wiraine kok. Oh. Nah pikirane bayi. Ha iya.
Aku senenge karo dheweke iki mbok dinyek piye-piye ngono nek medun ki ya akrab kae lho karo aku. Ya jane ya dendam. Ning gandeng ora penak ya. Meng paling meng micu-micu ning ati. Tut. Nah, kok iso. Ora. Nek omong ki dia karang sikik ora. Yu sapa piye ora. Ya, butut manggung yo dicaosi. Ayo prene. Wis saiki wis medun le dadi duka. Iya, ganti di demo. Oh. Didonke warga. Wargane isin. Ayo apa? Rakyate Joko Tebon kae apa? Dalu sedaya mawon. Lho, mriki sowan dan kali bayam. Piye, Mbak? Nek urus sinden kok nek medun kaya penyanyi rocker ngono piye? Mboten napa-napa wong karang-karang dhewe. Kuwi dudu penyanyi rocker. Nek dinggo wong akeh iki ngono kuwi. Dan iki sugeng dalu kaya nek rampokan kae. Kulo. Lah iki kan wong akeh siji mewakili wong akeh. Iya. Dalu. Wis ngene iki nek upama ditung wonge ngono iso semplok cangkemmu. Iya. Ya ping 1000 ngono sugeng dalu. Kae ngembane Kurawa ki nek nggih anakku bocah Kurawa. Glo. Aku menyembake wong akeh kok. Terus anggere wong akeh tok sugeng dalu. Ayo iso ambyar kuwi. Iya. Mbok kowe ngadeg kancane Alisa ngono. Aku Iya. kancane iki. Iya. Kok keterak ra? Ra. Pripun Bude kula mboten nyokot kok Bude. Ora nyokot ta? Mboten. Wis mari. Pon. Kula cah cantik ngadeni iki lho. Aja cerak-cerak karo Mbah Walu ya. Lagi napa merkane simbae? Ndak disisil. Sisil apa sisil? Cokot. Sisil cokot. Oh, dicok. Anak cilik ngene iki senengane rak panganan sing cilik-cilik ngene iki. Nggih. Darane ciki wena. Ciki ora aku tengkleng ya balung tok iki. Apa? Tengkleng. Tengkleng ngono. Tengkleng. Ya. Dengkleng ki wak wedhus ya lho dengkleng. Lah ya dadi bentuke kok ngene iki. Ya balung tok. Ora apa-apa malah kena nggo ngesop. Isop. Ojo lah. Ya. Nggih niki sowanten kali bayem. Kali bayem. Apa iki acarane Mertidus. Mertidusun karo hari ulang tahun kemerdekaan. Nggih, mugi-mugi saged napa jenengane kabeh rezekine lancar nggih. Amin. Kali bayam iki apa ana kaline apa piye to? Iki kaline iki kebak bayem no. Oh kaline kebak bayam. Ngono ta Pakne? Ya ora mesti jeneng kok yo kali bayam kebak bayam. Lah jenenge kali Nek bayem. ngono nek jenenge desa Kedung Keris yo kedunge keris tok ngono piye kok ngono. Ya tapi tenan ana kaline to apa mboten? Tapi ya ana kaline. Ana kaline nang kulon kono kuwi nang kidul kono sing tau longsor kae kali bayem. Oh kali bayem niku. Oh. Aku biyen prawanku ki ya lencir kaya iki lho Pakne. Pripun? Ya nek Cilik sakmene iki. Nah ning ya ora putih ngene iki kuwi biyen yo ireng kok gudike randel kae kok. Apa ireng? Lek putih piye kok iso putih sanikine? Lagi ambendina dikumbah nyang Pak Demu kuwi apa? Oh, Ning ngumbahe ora kok dikumbah nggo banyu kumbah swara. Oh dikumbah swara dari putih dhewe. Kula nggih buron dikumbah swara ben putih Pakde. Kuwi ora masalah putih awake ora kumbah swara maksude kae iki tak gigi gek mendang tek tak suarane terus yo megek wae kuwi. Kobek. Sok gigi ndang enteki maksude ndang piye? Ndang Tek mupus. umure ngono apa piye? Ora ya tegese Sing cetha nek omong. Ora muring-muring. Nduk, Elisa kowe ngaturke lagu apa iki ana pesenan Mbak Cahayu? Heeh iki yen ning Tawang ana lintang. Tawangan. Iki mau Mbah Waluyo omong karo aku, kowe kon nembangi Tawang lintang sing ngendangi Mbah Waluyo arep. Weh, madek pengendang jantan padake. Macek pengendang. Lah nek ya perlu dicoba Pakne. Mbok menawa sesuk anggere kondangane sampean apik nang ndi-ndi rak dijak. Loh, nek misale pengendangku pas lara utawa piye kan iso tajak. Lah niku ayo. Ning mboten ajeng lara sampean yo ngono kok yo. Mboten. Mbok Oh, menawa. sapa sing ngerti lho nek kesel Iya. barang. Coba. Ya ning engko manut kendange ya, aku ora manut kowe ning kowe manut kendange Oh, ya. nggih. Weh. Ora sah nggawa mic tekan ngendi-endi.
Dipahit. Gaya Karo Pak Dukung Gaya yo waluyo. Iya. Pangadiran ngene ra kuwi. Suara. Aku swara mek kendang bem dadine suarane ngebas. Dadi suarane bum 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 bum. Karo sila Pakne aja selonjor. Apa ngendang kok selonjor lho? Anjar pathokmu kuwi wong iki udah anu. Lah apa kuwi? Ngawur wis ora meneng wae. Rekoso men to? Coba sih dicoba tes sithik, tes sithik. Coba. Nemu amplop akeh banget. Di anu dicoba sik kendange. Coba. Wah. Ayo sing ngapele laras ki lho kok Kok kaya swara long bumbung. Mak blubuk ngono. Iya. Ali-aline dicopot, ngono nek ucul mencelat ora. Ali-aline dicopot. Iya, kiwa tengen. Matane dicopot. Iya. Maksudnya matane ali-ali kuwi engko ndak petil. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Dindingane, Mas. Hah? Dindingane. Pregel. Oh iya. Apa? Pregel. Prigel. Pregel. Prigel. Prigel. Pregel. Iya. Prigel ngendang ya prigel adol kendang nok. Ya. Langsung ya. Arep dites sik ora kok kendange. Tes ya. Jelas. Ya manut kanca-kanca wong sing arep ngiringi kanca-kanca kok ditesike. Mbangane engko isin. Ya, engko nek kleru barang Iya Pak nih, katimbang kok memirang. dites. Lah ngetes piye? Lho, lah ya apa srepek? Srepek. Wah, ra nggo srepek wis pokoke. Srepek. Iso nek menyang ning tawang ana lintang wah bendina aku ki delak-delek ya ning tawang ana lintang ngomong. Kok delak-delake delak-delek ngendang apa piye? Iya. Ya, yo ditesike man. Ditese. Ya. Coba nek iki pelok iki. Nah iya. Ya. Ayo terpeke ya engko ndak kleru donan. Yen ning tawang ana lintang ning diserpeseke engko terus mlebune ning yang wis. Ya. Oh lah yo halus. Halus. Tulung tak gemblem. Nggih wangun nek kala pangsane dijak niku Mbak Cange. Oh nggih. Sae kok. Apa kuwi ndung-ndungke? Waduh. Wah, aes kompak karo kanca-kanca. Kompak banget. Ayo rihane belung. Sabar. Kurang Mbok kurang seru mbok ngono. Nek munyo seke iki kancaku kulinane dodok-dodok ngono. Ah, kandhane. Oh, wah, serem. Bratayuda. Coba
Lipat, Bang. Piye, aku ra iso omong tak kon jajal sik to. Sampeyan ora teliti. Kudune mau ki sing nggo ngendheke ki rak ya kendali paling cilik kuwi mau rokok demot aku mau. Nesu. Piye kok ndur nesu? Motong. Kok miso-miso lho. Aku wis tak omongi, cobanen wong ki wiyaga wangkal kabeh. Delek. Piye? Lara? Nanti abu kabeh ngadiran. Wah, wesan wae. Ya ngapunten ora ngerti nek aku ki urusan karo wiyaga sing ora waras dadi ya wis. Isa-isane. Wong ora waras iki. Sepek sange cetha ndung tandung gari mandek kok. Carane ki rak dhewe-dhewe antarane Gunung Kidul karo kene iki beda. Ah, padha wae, iki sing do pekok ora. Wong kudune guru mandek kok ngintik wae. Nanti abang kabeh karo doti tenono sesuk-esuk ya. Lho, kok malah ngancam iki. Ora ngancam gur takoni teni kok ora ngapa-ngapa kok. Semenan kok. Mbangane kowe mau ngendangi Yaning Tawang ana lintang malah kepletre-pletre malah isin. Oh, mulai tak kon nyoba srepek sih, nyatane srepek ya ora iso nyuwuk ngono kok. Ngowo dasare do ngayan disuwuk nganti klemoh ora. Kok nganti klomo. Disuwuk kok nganti klemoh. Ning dukun kan disuwuk nganti klemoh kok ora mati. Mulane ora usah cok maidu kanca. Ya ngono nduk Yaning Tawang ora sing-sing. Ayo mantri, ndai. Terus omongane kok beda. Agene ya njur rawani ngendang. Terus ngundok malah repot. Aku serpek wis dipaeko apa meneh Yaning Tawang. Kowe kuwatir kok kesaing kendang aku apik, ndok wae aku. Ya, Mbak Alisa mangga. Yaning Tawang ana lintang bagus. Aku ngenteni tekamu. Janjiku bisa sini. Ya. Yaning Tawang ana lintang bagus. Suwadan rasa ning ati. Pinarung swaraning rati kang mas. Tani wulan
hati-hati. Sing bluk ngendang ora ming waluya. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah